Pak, Mbak, ayo sarapan. Nggih, Bu. Ayo, tinggalin dessert. Pak, mengko sore tenang. Bapak mulang ayo numpak sepeda. Iya, Nduk. Janjine Bapak, anak wedokku kudu wani. Janji wae, mbok menawa mengko bapak kekeselan mulai kerja terus turu. Loh, Bu, Bapak kita tanggung jawab. Ora sembarangan janji. Iki kok nangis maneh? Luwe apa kangen Bapak? Loh, ya kangen ibu duduk kowe. Wis Bu, ben ngaso dipe, kita dipe mawon. Oh iya, Pak. Mas, iki maksudnya apa? Imong konco kantor, Dik. Konco ono masalah kerja. Nanging kok bahasanya kok kudu kanca kerja. Kok beda? Kowe iki ora tau percaya karo aku. Wis ta, omong-omong aja ngawur. Aku mau pengen kejujuran, Mas. Yen pancen aku ora cukup kanggo kowe, ngomong jujur, Mas. Nanging rasa wedimu gawe aku rasa ora dipercaya dadi bapak lan bojo. Aku wedi bocah-bocah kowe pas gede curiga ning aku. Maksudmu apa? Aku luwih milih lunga daripada kakek masalah ndek kene. Pak, bapak temenan kate lunga ta. Ora, Nduk. Bapak mung pengen nenangno atine bapak. Bapak lunga ora mergo bapak ora sayang, Nduk. Terus kapan bali? Bapak bali lek bapak wis tenang. Lesuwe nemen rek, tak goreng ndok wis. Ya Allah, kari mek siji rek ndokku.
Loh, kakean. Ngene nek ana ibu enak, ana sing masakno rek. Gak leren gawe dhewe kaya ngene. Karena uripmu iku ruwet banget kayak sinetron sing gak ono main. Iya, masalahmu akeh, guyumu mang sedelo. Wis lah, gak usah dibahas. Pokok. Nah, saiki kok nasi. Yen kowe kesel, critakno wae. Gak usah dipeluk dhewe. Iki Bagas, Nan. Kok perhatian tenan sih? Alah, wong mek kanca kok. Kanca sing kebacut perhatian kuwi biasanya ono rasane lho. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki sinten? Aku bapak, Nduk. Bapak. Ajeng pripun malih yen iki sampun takdire kula manut dalane Gusti kula namung manungsa sik seketir namung kathah tetulung. Sopo nar? Bapak, Bu. Mas. Nyapa bali saiki? Bapak kangen oma, Nduk. Tapi oma iki kok ora tau kangen karo bapak. Bapak mung pengen ketemu, mung pengen tanggung jawab. Wis jarno nar, ditutup ae lawan. Gawe lara ning jero tata ati iki isih tresno kepaksa sama kowo. Ora tuh baru lah. Uripmu kayak film Nar. Tapi kayak sih endingnya sih iso diubah. Aku mau kesel. Yang kesel aja mlayu, mandek sih amkan. Iya, yang melayu terus pegel dobel kok. Mas, ora perlu kayak gini. Ora apa-apa, Dik. Aku mung pengen buktekke ora nganggo janji. Mung sepita. Lara hatiku ora iso cepet hilang. Iya, Dik, aku ngerti. Ora usah cepet-cepet ngapurani aku. Yang pancen arep bebarengan maneh, aja mung janji. Aku durung sepenuhnya siap. Aku mau nyoba.
Yen kita nyoba maneh, ayo saka nol. Aku setuju tanpa ego. Napa sedaya sa? Sakunah dilakoni bareng-bareng Dungo lelah muga iso dadi lillah Tulung kuatno atimu ngadepi tingkah lakuku do sayang sigarane nyawa sayang sawangan rembulan kae sumunar nyawang aku rokoe sayang yakin wis ora suwe sesan Akhirnya iso bebarengan. Melu seneng aku. Ora kabeh lara iso diralekke, nanging iso cukup diterima wae. Bapak ora janji dadi sempurna. Aku uga ora. Sing penting saiki bareng. Saka omah sing biyen kebak guyu banjur pecah dening salah paham lan pisahan. Aku sinau yen wektu bisa ngowahi lara dadi pangerten. Dina iki nalika keluargaku paling ngumpul, aku ngerti yen ngapura dudu ngilangi rasa kepungkur. Nanging maringi kesempatan kanggo miwiti urip saka awal. limputi cahyane riwes nganteni kapanku among sira pepujan ati iwang candra silang